perkarane aku wani ora wanine wis kene aku cilik ritek tenggokku nyampe entek ya to sing penting kuwi tapak asmane si Walang Sangit kuwi mul Walang Sangit ki lek grubung pari kaya ngono kae piye ngono sing penting ki tapak asma lek tapak asmane urung metu kok iso aku ditantang wani orane ki karepe apa ngono mek kur umuk tok ning sosmed ora wani tapak asma kok kon muni wani lek ku wani ki nyang sapa jan asu tapak asmonen lek pancene wani di-ACC kono ngit Walang Sangit cilik metisil karek ngitek gurine tidak kemlarat Walang Sangit lho karangan iki karang ya tukang ngomoni pari lho omo kuwi ki omo ya lubrah ya mek kruyuk bung jan ngebyung tok kaya tawon ndas asu tak enteni tapak asmamu lho kowe ki lek wani wis gendang JBRE kae ndang ditapak asma ora mek kur kaya ngono kuwi dongkal untumu kowe iki panjene asu